Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang kawula kurmati Kepala Desa Terong, ingkang kawula kurmati Kepala Dusun Sendang Sari, ingkang kawula bekteni Ketua RT Sekawan Dusun Sendang Sari, sedaya warga RT Sekawan Dusun Sendang Sari ingkang bagya mulya, saha kanca-kanca Laskar Tangguh Volunteer Pengabdian Masyarakat PMKM UNY ingkang kawula tresnani. Kaping setunggal, monggo kita sedaya ngaturaken puja-puji Budi Astuti dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, saengga kita sedaya saged kempal wonten papan punika kanthi boten kirang setunggal punapa. Sholawat saha salam konjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados panutan ngantos yaumul akhir. Sederengipun nuwun kula minangka sesulih saking kanca-kanca Laskar Tangguh Volunteer Pengabdian Masyarakat PMKM UNY 2020 badhe ngaturaken matur nuwun kangge sedaya warga RT Sekawan Dusun Sendang Sari ingkang sampun maringi idin wekdal saha papan kangge kanca-kanca Laskar Tangguh ngalaksanakaken pengabdian masyarakat. Para lenggah ingkang bagya mulya, 17 Juli 2020 kita saking Laskar Tangguh Volunteer Pengabdian Masyarakat PMKM UNY ngawiwiti pengabdian menika wonten RT Sekawan Dusun Sendang Sari. Boten kraos ngantos dinten menika 15 November 2020 kita badhe mungkasi pengabdian menika. Para lenggah ingkang bagya mulya, sampun sekawan sasi kita wonten ing pengabdian menika. Kathah sanget cariyos-cariyos enggal ingkang dados pengalaman kangge kanca-kanca Laskar Tangguh. Mugi-mugi menapa kemawon ingkang sampun kita bangun sesarengan wonten ing Dusun Sendang Sari saged anggadahi kathah manfaat kagem warga RT Sekawan Dusun Sendang Sari. Kita sedaya saking Laskar Tangguh Volunteer Pengabdian Masyarakat PMKM UNY 2020 ugi ngaturaken pangapunten menawi kathah kekirangan utawi klenta-klentu anggenipun ngalaksanakaken pengabdian masyarakat. Cekap mekaten ingkang saged kula aturaken, menawi kathah lepat kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.